balik. Urung-urung, nen. Sarapan kok. Cinta nih. Lah kae wis tak tumpuk lar sudek ya. Wah, lu berarti rolas anu angkong. Sarapan irung angglong kok balik. Sik kewareken kok. Ya ini spindul dia nge. Tenanan. Lah aku sik wes kuwi rantangan. Denger kok. Ya sik wes glek pentol nek nane. Lah teko nggon benteli damen lho ya sida. Padahal damen karo benteli. Saiki balik ke jam 1 nang. Lagar-lagar tani minggu. Sesuk rincek Mas Wi, iso? Sesuk apa kapan? Nggih, rincek. Kok tak ngomong. Kalau mang lurune ndak sampai ya. Terus diunggahne sisan. Oh, ora dikene nang ngono kono. Batuane minggu baikun kaya. Dadi ning ngusunge ngidul cedhek ngobrok e. Lah munggah yo mblenger lho. Mau diparek nang dalan dalan medun kuwi. Lah wis ngobrok. Sik ora nang nggone nang omah. Lah kok wong balik kan iki nggone ngendi ngono. Lereng anu saiki rame ae kok. Daerah kene rezeki. Lah iya lah aku wong nganu sisan. Saiki ambis esuk pikirane kadang nang beda kok. Kawasan industri. Bos wedhus ya. Wedhuse 48. Gede kabeh regane nyiteng. Itu 150, 200, segede 350. Aduan manual. Berarti nambah semana iki? Lah pirang angkong? 12. Lah 12 kan 3. Ono kancane oke, Mas. Kancane oke, lek dhewe no awake dhewe ya, Pak. Lek tukang dhewe sung-sunge dhewe. Ora kurang semen, Mas. Pak Min. Ya saiki kok nambah iku. Kurang lorong kas. Iki rek. Semen telu ndi ya. 12. 12 arek. Ayo sisan lagi ngudek, sisan lagi ngusung.
mumpung. Neng rasane iki. Turungkas. Baru sak minggu sebar ya. Tak jaluk deh lho. Kira isik karo pas ngene. Sak minggu Mas tebar san. Lewatane entek mestine. Iya. Iki tak lewatane seminggu. Besok minggu akeh nah lah, Pak Semen lek ngusung bengi. Sing kon ndi? Mbah. Tonggon watu. Den. Dino iki kok. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong isih bodho warek lho, segane ya isih lek ngono. Sedang nah. Lah sekali metu kok karepe. Nang gayan ki kudune wong ikhlas. Ikhlas. Nyapu. Wong gayan dhewe. Iya, kan. Kuwi ledon. Gayane dhewe ki kudune kancane wong ikhlas. Sekae sik ditambahin nek iki. Saya kurang loro nah, Rek. Lah pune nek kok kabar lek ditambahin. Iya lho. Lah iya. Kurang loro langsung ditumpuk dhuwure kan dudek ngono. Wedang to lulu. Kopine tuwi kabeh kok jeneng kono kae. Wis kono. Dheweke kene lho sing wis sing campur iki. Iki terangene kene tambahi kene. Lah sing kae. Kae, Kong. Kae sik. Do kae. Ya dilangene. Iya tapi lek semute biasa. Kok laler to umbi. Lah sing langene apa nggih ora biasa? Semut. Oh, semut e kok. Wis ning kono to? Tak. Sing anyarne. Dunggahne Pak Semen. Ngopi digebek semut. Lah lur, kopi bareng digebek semut. Ngomong karena apa? Urung lho. Jar kene iya. Lho wo kayak semute sida. Ente apa? Anak iki arek enggak pakane lho. Promes iki lho. Di mana jambar menek nganu, ori ngethok blong-blongan pitik. Yo. Sak. Nanti kasih cil. Kurang ya. Hah? Batu. Kuai lar nanti. Ngempos lho, engko Apa bicara ngempos. Ndang sampai nyapa, Bos. Turu lho. Turu enak. Lereng-lereng gas ya. Oh, tipe enak nih nih. Linting-linting lho. Tekan terakhir itu enak nae. Itu enak nih, ora tuh. Foto digaengan rokok. Iya, rokokan, Pak. Iki nyamang kok gongetan iki. Men, ngomong. Angkong. Iki. Ambil balas kuwi arek. Langsung di ganjel ora ning kok saiki kangge kok ya. Saiki kangge. Masuk masih risen lah ini. Jel. Pas aku kesel lho dia. Salahmu ke salahku, aku yo kesel. Juga oh. Lek ora cuman piye gitu. Hitungan lha hitungan ya wis ora to. Sing penting nyampure campur. ora sementer dulu. Kurangnya urus lah ya. Lek ngedom piye? Ora kurang urusane kekuatan ngono. Urusane aku Bekone to, Mo? Wah, semune bekone lho. Ini sampai ya gitu. sampai material ya. Anggang iki sampai material lho. Pasire Iki juga. Telepon syuting kok, sepatune kurang. Kakean. Aku jane lek ngono-ngono malah ndak Sepatune kurang kek. setuju. kirane ngecek ya. Iya. Wong siji yo mare.
Jak penak saja. Tehnya Minggu ngono ae. Iya. Lek kerep ya panggah ra cocok. Kata kena ring. Jan le. Nyong tak tambah ya. Neng kulon yo ngono, neng tengah ngono, neng etan ngono ndak ya salah ndak ya. Bener. Iya uruk kaya wis Tapi lek ngejut pemerintah yo gor arek. Lagi wedine gone dhisik iki ndak kanggo ndak kena. kowe Bu apik lho iki pasire. Pasir apik, pasir lorok. Kuwi yo ketambahan yo kurang, ketambahan tai kucing kurang kena banyu. Mbono penak. Tipis iki. Mudek mpuwen. Masuk to. Rong ulet mana orang anu bagian ini. Ah, galak banyu. Kok gurung akeh-akeh. Tesot. Rudi makane Rudi. Rudi. Makane ndi? Usung watu. Ngampung Rudi. Apa gendang? Wis ngaleh ya. Kantine lagi. Tukokne lek esuk minggu tukokne kono. Urung iso. Banyu ini kurang siap. Banyu. Jeruan lho. Banyu. Banyu. Ora kek ngarep aku ke kari-kari lengat sar le. Kari. Sik nek panggah kene ae. Etan kene dhewe. Ulan kari. Kayak gitu lho Mas Rudi kae lho rada dhisik embrodol kok. Saiki lek ra di bubrai watune. Juga watune. Rawati rek elek-elek. Aja tatokne ya aku. Wes. Banyu. Nek kok ngene dikumpulne sapa? Aku 10.000 lah 6. bayat ya nek bayat ya tatokne. Jupuk jase dijupuk ketuk kene sing Banyu, uripno. katune ki jane. Ini kan leren hari santai nunggu. Watu kesuk. Bisa ketuk lek. Kayak tuwe bisane ra iso. Yo Mas, selang Mas gelis. Pak Mbah. Lah ketekne bah iku ora. Nyetrum. Drum. Oh, ngopi-ngopi ya lah nek kopi. Kayak kan lho. Ora jaluk ya. Ya nek ora. Aja njaluk. Berani sini. Wis akeh kok. Malah liar ngrek ngopi terusan. Dapat sampai. Terus telo sampai ada berapa berarti? Ini barang dari berapa barang? Nah. Duit. Munire rontak duit. Bro, urung kecil kabeh kok. Hah? Urung kecil kabeh. Urung. Wis nang betul. Kita kok mau sampai lagi. Wah, tadi. Lah, kayak apa? Kis, bisa Mas, 10 ini. Kabeh gak tong. Iki sok ah. Lewat.